Waduh, wah Prabu. Kula nembe ngertos menika menapa ingkang dados kersa paduka ingkang dipun dasari prikaman nungsan kula wau wah Prabu. Bilih mekaten wah Prabu. Kula nyuwun lilah paduka siwa Prabu Rahwana keparenga kula nyuwun kadhapuk dados senopati. Mangarsani para wadya ngalengka ngadepi kekiyatanipun Prabu Rama. Ujuping manah kula kula kekalih kepingin ngukir nami gesang kula kekalih. Tuwin gesang kula kekalih mugi piguna tumrap para kawula saha negari kula ing ngalengka wa Prabu. Satemah nami kula harum kados Kanjeng Rama Kumbakarna wa Prabu. Tenan winggir lahir batas wah anak kula nangi. Mas pati orojo diwaku yo bandaku yo dunyaku yo hamal-hamalku dewe. Anak anungan nindito kwinggir kumbo-kumbo aswani kumbo. Ingatase kwe bocah burung ilang pupuk lempuyangmu. Jebul wis tuwuh jiwa kasatrianmu ngger anak kulanang. Ingsun ora weneng duwa apa kang dadi niatmu. Jernyatane niatmu kuwi luhur. Ora liwat ingsun nelilani sira magut palagan dadi senopati ngger. Kalame mawa limut kalamatan jroning halam kahanyut gandeng sampun wonten kepareng paduka wa Prabu benjang dadak ngentosi menapa kepareng kula nyun pamit bidal magut ing palagan nyirnaken Prabu Rama sawadya balanipun wa Prabu. Nadyan kula semanten ugi wa Prabu nyun mengestu bidal ngayahi kardi nyingkiraken Prabu Rama saking bumi ngalengka wa Prabu. Ya anak kula nang kumba kumba aswani kumba kowe sak kloron tak panggal puji seti padha lanang kok juritku anakku sak kloron. Niat langen ning kalang nyewan aglar bante muntar tinan lereng kekonang suram sorote tanpat sang rasane ngati nggih Drajit kula wonten dawuh Dewaji mongko rasane ngatiku dene adimu wis seling marang kewajibani padha saguh rumeksa raharjaning praja ngalengka kanthi magut ing palagan bakal mateni Rama saladya balane jit inggih Dewaji
Mugi-mugi adhi kula kekalih sami ledha ing karya Rama Dewaji. Yung yung. Sida kena lara pan Gusti ku loro iki mau. Muni apa, Gong? Kowe muni apa? Mboten. Mboten ora usah napa-napa. Kula namung alembana dhateng Raden Kumba-Kumba dalah Raden Aswani Kumba. Ingkang sampun purun madeg dados senopati niku wau sinuwun. Ya wis. Drajet kula wonten dawuh. Metu wonten jaba. Undang apa para madya kinet padha sabiyantu marang adhimu Kumba-Kumba lan Aswani Kumba nggone ngadepi mungsuh jit. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kula nyun pamit madal saking pasien paduki ndruk. Aja kaya bocah cilik lakumu lono ngestaken dawuh. Togok kula wonten dawuh. Dawuh napa para madya yaksa kinen padha baris ening tapa wates ngalengka yen weruh ana kumliwering munyuk apa balane rama liyane kudu dipateni. Inggih, ngestaken dawuh. Kepareng kula nyun pamit sinuwun. Duga-duga tiga wong ati-ati aja keri kok. Mongso bodho oleh munjaga marang kuncarane asmaku kok. Yeah.
anak kunduk cahayu limbo. Iya, ada dawuh mau apa ya? Unjuk syukur ngerseni Gusti yondo awit soko berkah lan rahmate. Wilujeng sowane awake dhewe sak kanca rombongan abdi saka Solo. Iya. Silaturahmi dalam rangka safari Idul Fitri bengi iki wis ngancik ing bumi bahari. Tekan Pati. Iya. Njujuk ana ing Desa Bintar Yuwono, Nduk. Ngiras pantes nuwuni timbalane panitia sedekah bumi lan sedekah laut. Kang dipangarsani dening Tritunggal yaiku Bapak Haji Jamari, Bapak Haji Suti lan Bapak Haswarno. Sineng kuyung warga Desa Bintar. Ngono ya ya. Iya. Pangestune awake dhewe sowan ana kene wis rambah kating pindho iki. Iya, urung ping telu. Sing baku ngaturake penuwun kelawan panjenengan warga ageng Bintar kang isih paring kapitayan kelawan awake dhewe gelar kagunan ana kene. Iya. Ora lali matur sembah nuwun kunjuk Bapak Arisman Hadi minangka Bapak Kades Bintar kang wis kepareng mangerseni tradisi sedekah bumi lan sedekah laut. Muga-muga wilujeng ora kesandung sambikala ya nduk. Purnani sedekah bumi lan sedekah laut warga Gung Bintar pinayungan tentrem ora tingtrem ginanjar sehat lan gangsar nggone padha ngupaya sandang pangan. Amin ya robbal alamin. Kemurane Gusti muga numrapana marang awake dhewe sak kanca nggone nderek nyengkuyung tasakuran sedekah bumi lan sedekah laut bengi iki ya yung. Iya nduk. Nderek bungah lumantar tradisi sedekah bumi lan sedekah laut awake dhewe ketemu meneh lawan warga Bintar utamane warga paguyuban cantrang mina sentosa paguyuban porseno rukun sentosa lan paguyuban pancing kang den pangarsani dening Bapak Haji Sumarno. Iya. Kabeh mau paguyuban nelayan kang nganggo alat cantrang porsin pancing ya mak kepara nyoton nduk. Ya iki nduk, undu-unduane wong seneng nyambung seduluran. Sepisan sugih kanca ping pindho dirga yuswa. Buktine warga Bintar gelar tradisi sedekah bumi lan sedekah laut ora lali nimbali kelawan awake dhewe. Iya ya, Mak. Warga Bintar nepati wulangane jeneng Nabi kok nduk. Mengkono. Iya. Wong kang besok bakal antuk syafaat saka panjenengane jeneng Rasulullah ya kuwi wong kang seneng tolebul ngelmu utawa golek ngelmu lan kang ngudi rejeki halal lho. Iya. Mengkono ya. Mongko mawis dienggoni kabeh dening para pepundhen Bintar kene. Iki umpama cangkriman ngono wit batangane ya bengi iki kok nduk. Kok iso batangane bengi iki kuwi nalare piye yo? Mergo tradisi sedekah bumi kang digelar bengi iki sakliyane ritual unjuk syukur maring Gusti kang nyipta jagat uga kanggo wajang silaturahmi ngatonake guyub lan rukune warga nelayan ing pantura juwana kene ya yung kepara nyoton nduk. Masyarakat Bintar selain mempunyai toleransi tinggi semangat membangun desa pantes diacungi jempol nadyan masyarakat ora butuh pengalebono. Iya ya mak, apresiasi untuk warga Bintar mergo terbukti pembangunan infrastruktur betonisasi jalan desa yang dipangarsani Bapak Haji Jasmani terlaksana dengan sukses mergo infrastruktur betonisasi dalam mau bermanfaat bagi orang banyak. Kepara nyoto tahun wingi awake dhewe sumanerine dalane ya durung dibeton ngono kuwi. Iya. Ya iki yung pancen manunggaling kawula karo Gusti mapan ana kene iki. Kepara nyoto. Iya. Wiwit pamarintah nganti masyarakat kabeh padha cancut taliwanda sayek saeka kapti padha dandani marang desane para nyata nduk. Warga Bintari barat koloni kuliner Lebah Madu kok nduk kaya tawon kambu kepara nyata saling bau membau
saling melengkapi satu sama lain. Makarya manut tupoksine dhewe-dhewe ora beda lebah madu nduk. Keluarga ora kapiran semenoga pembangunan desa ya ora keteteran. Iya. Awit saka kerukunane, ketekunane lan ora lali tansah syukur mring kersane Gusti kang nitahke. Gusti ridho rejekine piyayi Bintar Banyumili murah kersane Allah. Hampir 75% warga Bintar wis nindakake ibadah haji yo. Syukur nduk. Warga Bintar gede toleransine kok nduk. Dalam rangka sedekah bumi lan sedekah laut iki uga menyantuni anak yatim orang kurang saka 1000 anak nduk. Alhamdulillah nderek bungah yo. Semono kepeduliane warga Bintar marang bocah yatim. Monggo dungane bocah yatim mau paling istijab lho, Mak. Ngono. Iya. Iya, Nduk. Muga-muga warga Bintar tansah yuwono jumbuh karo kecamatane yuwono. Iya. Yuwono tegese wilujeng, wilujeng nggone dadi petani tambak bandeng. Yuwono nggone dadi petani tambak udang windu lan wilujeng nggone dadi nelayan. Amin. Tembung wilujeng kuwi upama digawe akronim mengkupi ulang becik kok nduk. Ngono ya yo. Iya. Wilujeng kuwi aksara W kuwi tegese wajib nindakake parintahe lan nyedhoi sekabeh larangane. Iya. Insyaallah yen piulang mau ditindakake warga Bintar tansah sinanding predikat takwa. Amin. Aksara I wedine piye yo? I. Iman dijejeke kanthi amar makruf nahi mungkar. Iya. Amar makruf nahi mungkar. Amar makruf tegese kuwi nyatet itu mindak becik. Nahi mungkar kuwi tegese ngedo itu mindak mungkar utawa itu mindak Allah. Iya, Nduk. Dene aksara L ya kuwi luhuring budi tangkarem anggunggung diri. Pas yung. Piyayi Bintar lan Juwono umume mujudake komunitas kaum santri. Luruh budine ora seneng pamer kuwi watak-watak utawa karakteristik warga Bintar. Kuwi ya kuwi unjuk syukur ora bakal lali. Bener. Tuladane ya bengi iki. Bersyukur secara berjamaah semata-mata mencari ridho Ilahi. Tenang kok nduk, percaya nduk. Tak titeni masyarakat pantura wiwit saka Cirebon, Brebes, Tegal, Pekalongan, Jepara, Pati, Mengetan tekan Tuban kuwi racak pinter lan khatam maca Quran kok nduk. Iya ya iya. Saiki aksara J. J kuwi jembar atine liris sabar lan sugih pangapura. Iya. Banjur huruf E. E kuwi entengan lan ora ngarep-arep pengalembono. Iya. Entengan yen ana payuh-payuh utawa parigawe apa wae, para warga padha nyengkuyung. Yen pakaryan disangkul bareng semuruga tilik wong loro yen ana salah sijining warga kang nandang liyadi, mongko opna menawa rumah sakit kabeh padha tilik bareng-bareng. Tenan kok, Nduk. Ya ngono kuwi, Nduk. Tolerane Piyayi Bintar. Iya. Sing pungkasan aksara nga ngendika ora nate natoni liyan tegese ora seneng mitenah lan ora dadi tumbak cucukan. Iya. Pantes tinulada ya, Mak, kerukunane warga Bintar. Kepara nyoton, Nduk. Donatur kanggo biaya sekah bumi ora dadak ditari lan ditari siji-siji kabeh sadar urun ya to nganti Banyumili. Para nyoto Piyayi Bintar tidak hanya menunggu peluang dan menciptakan peluang tetapi mampu memanfaatkan peluang dengan baik. Potensi alam dimanfaatkan sepenuhnya. Para nyoto menunggu peluang, menciptakan peluang, memanfaatkan peluang. Kuwi karepmu piye? Tak ibaratake wong bal-balan, Mak. Sing menunggu peluang ki pemain sing mung ngadeg ana panggonan ngenteni tekane bal. Kuwi jenenge pasif. Mergo kaya wong jagake tetese ngembun. Ngono.
Layan menciptakan peluang. Menciptakan peluang kuwi pemain aktif. Iso ngiring bal nanging ora digulke mung diubeng-ubeng ketok. Sing apik sing iso memanfaatkan peluang ya nduk kepara nyata yung. Panjen mergo begitu iso entuk bal langsung digiring ngliwati pemain lawan lan iso ngegulke. Kuwi sing iso memanfaatkan peluang. Kepara nyata ngono kuwi mau nduk gambarane warga bintang nduk. Iya. Iso memanfaatkan peluang kuwi tegese memanfaatkan potensi alam dan lingkungan untuk kegiatan produktif. Ora ana piyayi nganggur kabeh do makarya. Iya. Kepara nyata mula sedekah bumi lan sedekah laut gelar wayang iki iya nduk kepara nyata saya tobat kira-kira rikala semana Pak Lurah via telepon paring dawuh karo awake dhewe supaya kene nderek ngregengake swasana pargian sedekah laut lan sedekah bumi. Iya. Taun kepungkur yen ora kleru 2009 awake dhewe cepareng sowan rene. Iya. Mula wis manjing dadi sedulur nduk antarane warga Adi Saka Solo lan warga Bintar kepara nyata yung. Iya. Nduk, piye? Keparenging Pak Lurah sing tinimbalan ora mung awake dhewe sak kanca nanging uga nimbali kadangku pelawak saka ing Ambarawa. Ambarawa. Ya kuwi Mas Bagong, Mas Bagong. Sing asmane asli mbuh aku ora pati mudeng mula gen ditepungke dhewe. Iya. Mula ayo diaturi tindakrin dipethuk. Dipethuk nganggo apa? Aja dipleroki. Ayo, dipethuk aja dipleroki. Monggo. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling. Iku budaya. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling. Selamat malam Mas Bagong. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Ayu Cange. Sugeng Dalu Mas Bagong. Wah, jan suwira ketemu. Nggih, nyuwun pangapunten kula sowan nembe sepisan niki. Ngaten. Nggih. Nggih, pangestu panjenengan kula sowan sampun kaping kalih menika. Oh, alhamdulillah. Sekalian kula badhe nderek nepangaken. Oh nggih menika sae menika. Kathah piyayi ingkang dereng tepang kaliyan kula. Nggih. Nami kula Bagong saking Ambarawa, tepatipun wonten ing Kecamatan Banyu Biru. Nggih. Sekalian ngenalaken teges pamer mboten menawi badhe pirsa Pak Camat Banyu Biru nyuwun sewu, nggih kula menika rakyatipun ngaten nggih. Rakyate to. Kula nek camate. Kula menika jujur, Mbak Yu.
Nggih, leres Mas Bagong. Wah, pun Kosinta jeneng kok Bagong. Nek dantan ngoten Bagong, nek jeneng sehari-hari niku sinten asmane panjenengan iki? Senenge Eli. Sopo? Jumadi. Yo rasa isin. Tapi pun wong jenengane wong tuwaku le mbiyen le maringi jeneng yo anane kok ngono kuwi kok. Lah niku tegese napa Jumadi? Nggih, kula ora ngerti. Jumadi, Jum niku Jumat ngoten mawon. Jumat dadi nggih. Dadi pas dina Jumat iki mbokku lahir ceprol, dadi yo dijenengi Jumadi. Ngaten. Nggih. Wah. Dan Bagong. Irunge ireng kaya kucing. Kuwi tegese Bagong modern. Niki wau ngunggah kula ngangge aja dipleroki. Leres. Tontonan yang sakit mungkin dadi tuntunan. Pancen dipun kudang kados ngaten. Yen wis dadi tuntunan muga saged dadi tatanan. Yen wis dadi tatanan kudu gawe tuladan. Nggih. Mula mung sak lagu kaya ngoten niku digawe pitutur utawa tuladan men sae kok. Contone tintingane sepinten, Mbah? Halo. Ya. Bisa ya? Alah. Ayo. Soalnya dititing kesek ta ya wong rada suloya kupingku niki lak gek rada nanu yo kanca nang isih gembira padha ta urip pisan gawe sepele ana donya ora sak lawase paribasan mung mampir ngombe mula sedulur sing padha gedhe ngamale sebab tembene bakal gedhe ganjarane tuh minta laku kang suci sebab ing buri ora bakal rugi manembam ring Gusti besok kanggo sangu mati. Diruak kesek. Lah ditindeng kaya ngono kok ya ra. Lah nek wis kasep swarane swara ndek arep kepiye lemenggo ya rada angel ngono mlo. Wong urip niku ora mulus. Ana sing bener, ana sing salah. Niku sandangane wong urip ngoten niku. Nggih, leres. Kaya kahanan desa kene iki apik. Ning mbok menawa ana kekurangan harus ditingkatke dengan kerukunan. Nggih. Harus punya prinsip hari esok lebih baik daripada hari kemarin. Leres. Niki wah hebat. Kula mlebu mriki niku pembangunane maju tenan. Nggih niku sing kula aturke wau ngajeng Mas Pak. Katitik dalan-dalan niku pun wah alus betonisasi Mas Bagong. Nun apa? Betonisasi niku wau awit saking dipun sengkuyung warga Wageng Bintar gitu. Nggih. Manut pengendikanipun Bapak Ketua Dewan setiap nelayan menika ngaturi setunggal yuto gitu. Hebat. Nah menika moko nelayan pinten kemawon pramila niki ya kudu acung jempol kalian warga Bintar ora usah jagake sapa-sapa cukup wargane dhewe iso ndandani dalan gitu. Mula asmane desa we apik Bintar. Bintar. Bintar ben kuwi ben taun mesti wayangang awit saka sayuing masyarakat gumolong sak tujuan. Betul? Bintar. Dar Dharma kang luhur ngene iki muga-muga ndadekake Bintar saya maju lan sukses. Amin. Nah iki nyatanipun ngaten lho Mas Bagong. Oh sing sukses nom mboten mung penalayan tok. Mboten mung perdan. Mriki niku kula wau lak le teko kene rada gasik. Nggih. Perdagangan wira swasta sukses. Sampan ngerti wong gawe tape telo? Nggih. Nek darah kono-kono nggawe tape telo umume niku pirang dina? Seminggu. Seminggu Bintar niku beda. Mriki serba maju gawe tape telo niku setu kliwon diragani minggu wis legi. Weh. Aku takon karo piyayi kene mau sampean kok ora percaya. Bintar niku. Bintar maju sembarange, nelayan maju, olahraga maju. Iki mau gawe tape telo setu kliwon diragani minggu wis legi. Wah. Hebat ngoten. Hebat. Sik yung, coba dipikir neh yung. Kandane Bagong mau dipikir neh. Ya bener toh.
Mengkesek ta, pripun, pripun mau kandane pripun? Gawe tapai telo. Nggih. Umume lak kono-kono ki telung dina, limang dina. Nggih. Mergo kene ki saking sukses api ing swasana pertanian nganti gawe tapai telo we kok setu kliwon diragani minggu niku wis legi. Setu kliwon diragani minggune legi. Oh, wis suwe kuwi kok minggune legi kok. Kok bar kliwon terus paing. Lah iya bener to. Lah terus tapene? Aku ora ngerti arep bongko luweh aku ora weruh, ora rembugan. Wong kok senengane. Ning nggih niki kok Mas Bagong kuwi warga bintar sing bekerja keras ndandani dalan nggih hasilé saged dirasakke. Kunci warga bintar iki. Kunci sukses dalam bentuk apapun sing kena gawe patuladan bintar iki mergone antarané perangkat karo masyarakat selalu bersatu bekerja keras. Nggih bekerja keras leres niku. Mila hasilnya iso dinikmati wargane dhewe, nggih ta? Ning sing bener niku bekerja keras bener. Nek menurut kula bekerja keras. Lho, ning ana sing nglerokke. Klirune bekerja keras niku keliru. Lah sing bener keras bekerja. Wis ta, kok iso? Keras dulu baru bekerja. Lah wong rong keras kok arep bekerja iki carane pripun? Loh, lah ya iki bab sayuk rukun mau lho. Lah ya iki sayuk rukun. Mula sing jenengane pinemu utawa prinsip anggar wong ki ora ngelingke apa ora ngilangake saka jaman biyen pejuang 45 maju pantang mundur niku penting. Maju mesti menang, mundur mesti kalah, itu cita-cita seperti itu. Ayo ora mesti maju ki menang. Menang. Mundur menang ya eneng kok. Maju tetep menang. Alah ora mesti. Kok iso? Ha tarik tambang kae. Piye to? Maksude tarik tambang sing pripun to? Lah wong tarik tambang kae maju kalah no sing mundur menang. Piye? Iki ngomongku. Yo urung mesti. Ngomongku kaya nek iki apik kok jendledek. Yo ora beda keras bekerja mau nek sing tak karepke niku prinsip. Kemajuan bentar niki ora mung nggon pertanian, olahraga. Ngeten. Kula wau takon kali kanca-kanca sing karang taruna niki setiap pagi Minggu iki mesti paling tidak ibu-ibu anak-anak semua lari pagi. Iki penting, sak olahraga iki. Mensana in confore sano. Lari-lari iki penting kecil ketoke manfaate gedhe ngene. Ngaten nggih. Mung sak lari-lari. Mung sak lari-lari. Niku sederhana sepele ning menyehatkan. Menyehatkan. Sebabe napa kok iso seneng lari-lari warga bintar niku? Mergane duwe sikil. Oh, nek iki wis meclek nggih. Dadi apa wae sing duwe sikil mesti iso lari-lari. Alah ya rung mesti. Lho, kok iso? Ha meja kursi e sikile papat ya ora iso lari-lari. Meja kursi niku enten sikile papat niku ora iso mlayu-mlayu mergo niku benda mati. Nek sing benda mati niku mboten saged lari-lari. Hah? Ora mesti ya. Kok iso? Mobil kae benda mati apa hidup? Mati. Ha gene playune ya banter. Mula to nek arep ngomong ki mobil niku mlayune banter mergo duwe mesin. Dadi apa wae sing duwe mesin iso mlayu banter. Mesin jahit kae kanggo bisa melayu pora kaya malah mesin tok kaya tak kok mesin jahit kaya ora iso melayu mergo uripe niku dipancal. Nek sing dipancal ora iso melayu. Nek sing dipancal ora iso melayu mergo niku mesin jahit. Nek dipancal ora iso melayu. Lah sampeyan ngopo lah mancal bojo sampeyan kuwi malah minggat. Bojoku ora nemu mesine iki. Wis turun mesin ngene iki. Niki mau perlu napa? Niki mau keperluanipun sedekah laut kali sedekah bumi. Wis dicaruk dadi siji. Iso ngumpulake sayuk rukun masyarakat kaya ngene iki. Nggih, nggih. Ngumpulake sanak sedulur. Leres. Niku namine napa? Reuni. Nah. Reuni niku napa? Re niku kembali. Uni niku berkumpul, gitu. Jadi berkumpul kembali. Kita kangen-kangenan. Mumpung iki se Idul Fitri. Gih. Niku reuni. Reuni. Nek reformasi. Re niku kembali. Formasi niku tatanan. Jadi ditoto kembali di becek kemeleh. Ngoten lho. Reformasi. Gih. Nek reboisasi. Reboisasi. Re niku kembali. Boisasi niku
penghijauan kembali, penanaman kembali, gitu. Oh. Sing gundul ditanduri meneh, ngoten lho. Nek remason, remason ki panas. Kok saged? Re niku kembali, mason ki panas. Ora percaya ndulita sithik temploke mripat, kok ora panas. Mang contoni. Kan remason. Panjenengan harus mengucapkan kalian para tamu, Mas Bagong. Mila panjenengan harus sambutan. Tamu niki kathah saking Rembang kepareng rawuh masjid. Rawuh sak penderek. Iya, berkahi awake dhewe. Para nyata nduk, masjid panjen wis nyumat dulur karo awake dhewe sak kanca. Iya. Mumpung niki tasih bodho. Nggih. Kula ngucapake selamat hari raya Idul Fitri. Nggih. Dina bodho ayo padha nglebur dosa. Leres dateng rencang sederek lan tangga-tangga. Nggih. Langkung-langkung ingkang sampun keluarga atur sungkem dateng bapak lan maratuwa. Nggih, leres Mas Bagong. Hari raya Idul Fitri katon meriah, mila kathah tiyang sami bungah-bungah. Nggih. Nanging eling dateng tiyang ingkang boten gadah kanthi ikhlas kita paring yakat fitrah. Wah, nggih. Ya iki nek kula niku mletik mripate, anu mletik penggaliye kok mripate. Mletik mripate nggih mletis nggih. Penjenengan ten napa? Wong urip niku nek kula gadah prinsip piyambak-piyambak. Prinsipe napa? Kunci hidup, kunci sukses nek kula sing tak gawe patokan rasah ora sah ado-ado. Napa patokane? Cukup dina wiwit Senin tekane Minggu. Niku kunci hidup prinsip sampeyan. Miturut kula. Senen niku jarwo dosoke aja bosen karo unen-unen. Tegese yen ana pitutur sing luwih pinter, luwih apik niku wajib diestokke. Senen aja bosen karo unen-unen. Leres. Banjur Selasa. Selasa slakno ngamal karo sapa-sapa. Kuncine wong urip niku mung loro. Ya. Ngibadah karo ibadah sing kanthi ikhlas. Selasa slakno ngamal karo sapa-sapa. Rebo krepo sinau ben ra bodho. Ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Wong sinau niku mboten enten watese. Leres. Kemis luwih becik mingkem timbangane lamis. Weh, ngomong sing apik gen dadine apik, sedikit bicara banyak kerja. Betul. Jumat jumbohno marang atimu yen duwe kekarepan sing ora cocok karo atine aja diteruske ndak dadekke sutris stres. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Menungsa urip menika kagungan luput lan lali wajib apura-apuronan kaya ing dina Idul Fitri iki. Minal haidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sabtu ki minggu kuwi tanggal abang prei. Wis suwe nek kuwi kok. Terjemahane iki napa? Minggu niku pinggira barang sing ala gunakno barang sing apik. Nggih. Mula sing jenengane niki sedekah bumi kok nanggap wayang. Wayang niku enten werdine wajib sembahyang. Betul. Tontonan dadi tuntunan, mula wiwit sing dhuwur nganti medhun ngeten niki tuntunan sedanten. Ngaten Mas Bagong. Dhuwur dhewe nika nawine gawangan utawa gawang. Betul, artine enten pituture gawang menika gawe ya tumindak kang endah sinawang. Dan sing niki, sing putih niku namine napa? Geber, kelir. Niku jenengan sing ngarteke napa? Niki jagat gitu, perlambanging jagat. Niku bener ning kurang pas. Loh, kok kurang pas? Kelir niku tegese nek dicekel terus ngelilir. Oh itu. Ampun salah tompo. Berbicara yang baik saja. Lah kok dicekel ngelilir? Dicekel ngelilir sakwise desa mbentar kene iki dipangarsani para perangkat sing luhur. Penggaliye ya. Disengkuyung para masyarakat ngelilir pembangunannya betonisasi lancar ki ngelilir hebat ono kelir ono debok niki minangka bumi gitu. Niku bener kanggene penjenengan ning kleru klerune debok niku nggambarake wong rumah tangga wong lanang kali wong wedok. Kok iso dek niku wong lanang bok niku wong wedok. Dadi nek sing lanang iki wis deg, wong wedok kudu lek ndang bok.
Wis tak ku ya apa genahno? Niki teng rumah tangga. Wong dek iki dek piye? Wong lanang dadi kepala rumah tangga dadi panutan dek pikirane kudu lurus ra kena menggak menggok. Kudu duwe adek-adek. Iki penting. Wong wong wedok melu tut wuri ngetutke apa sing dadi contone wong lanang. Lah kok bok wong wedok? Bok manut. Ngono lho. Dadi nek wis bok kudu dek kudu ndang bok. Lah gumbal amok. Lah wayang kok dadak dijereng ora mbok kumpulke neng nggon kotak dadi siji, dadak-dadake loro kiwa karo tengen. Niki tegese napa? Niki perlambang Mas Bagong, sing tengen niku sing duwe watak utama, watak sing apik. Ning ya kudu eling ning kono ya ana sing ala. Mila, sak apik-apike menungso kuwi mesti ana alane. Sing kiwa semanten ugi kuwi golongane sing elek. Ini nggih kudu eling, sak elek-eleke menungso mesti ana apike, ngoten lho. Mula nggih pas ning tepate melih mboten kudu yen sing manggone sisih kiwa ki nggon wong ala, yen sing manggone sisih tengen kuwi nggon wong apik iki durung mesti. Nggih, nggih. Ana sing manggone nang sisih kiwa rupane ala ning atine apik ya ana. Eh ngaten nggih. Ana. Sinten? Buta cakil. Wis ta buta cakil kok atine apik iki? Eh, buta cakil iki berjuang untuk masyarakat. Buktine apa? Kenang-kenangan helm cakil. Oh iya. Ya, ya, bantu ya. Polisi apa tumuan ana wong numpak ondang nggawa helm rekudoro. Cekel polisi. Ya, helm ya, cakil ya, ya. Aman. Bener bener bener. Lho. Buta cakil Janaka iki rupane bagus, ning atine sakjane elek. Kok elek? Jogetane wis nyontoni elek. Piye? Janaka nek ndek dhuwit digembel dhewe. Contone Janaka nggih. Nggih. Jogetane ngong iki dhuwite iki digembel dhewe. Monggo iki dite rakyat. Nah iki nek buta cakil ndek dhuwit gak ke masyarakat. Wah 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 wah. Wah. Rakyate sejahtera kabeh. Leres leres leres. Nggih nggih pancen bener. Nih niku mung umpama. Sing waras sing ngalah. Iya. Wis aku tak sing waras kowe sing ngalah. Mula wayang dianakke terus ngangge dalang, dalang kok nganggo blangkon. Niki nggih niki nggambarake supados sing do mirsani niku ngertos. Napa? Blangkon menika sapa sing durung gamblang wajib takon. Betul. Apa ana kok dalang go topi laken ora ana. Nganggo blangkon ngeten. Nganggo keris, Bape. Loh, keris niki nggambarake. Nggambarke apa? Niku pitutur nek cara dagelan keris niku garane mlungker ora kena nggo ngiris. Hmm. Ning nek pitutur, nggih, keris niku yen ana sesuker wajib diiris. Nggih, sesuker apa wae luwih-luwih wong niku anggen pinter introspeksi diri, ya iso ngerti kekurangane dhewe, mesti bakal apik aja metani alane wong liya sadurunge metani awake dhewe. Terus Mas Bagong, mula keris ki werna-werna. Wernane ana sing luk 12, nggih, ana sing luk 3, ya, ana sing luk pe sing ngegonge luk 1. Apa keris kok luk 1 kok lenceng ngene. Ana sing luk 9. Iki yeah. Iki werdine beda-beda. Pitutur kabeh. Ngoten niku keris niku. Nggih. Wah, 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 jan. Luk 1 tekane 9 iki pitutur. Luk 1. Luk 1 nggambarake menungsa wajib menembah marang Gusti kang akaro jagat miturut kapercayane dhewe-dhewe. Nggih, terus luk sing kaping 2 timba ing wewujutan. Wujute ana lanang, ana wedok, ana urip, ana mati, ana esuk, esuk sore. Oh, nggih, leres. Banjur sing luk telu. Telu, luk telu nibake gambarane wong sok kurang trimo ing pandum. Contone ana lanang ana wedok genepe banci. Oh iya iya. Akeh do nganggo tindik-tindikan kae. Ana dalang, ana yoga, ana sinden. Nah, kuwi. Nggih ta dagelan ra klebu. Ora ana dagelan ya udan deres. Kuwi luk sing kaping telu. Nggih, terus. Sing kaping papat tiba nang kiblat. Kiblat papat lor kidul wetan kulon. Ya, betul. Luk 5 tiba nang pasaran. Pon wage kliwon legi paing. Wah, jan. Terus 6. 6 tiba ning genepe kiblat. Lor kidul wetan kulon ngisor karo dhuwur. Oh, nggih. 7 dina. Oh, nggih. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. 7. Terus 8 windu. Semintu niku 8 taun. Nggih. Songo. Songo niku nguwali bolongan songo. Menungso sing normal niku bolongane wonten songo. Diitung. Kuping enten pinten? Loro. Loro tambah mripat? Loro. Dadine papat. Papat. Irung pira? Loro. Dadine loro karo papat. Nem. Nem tutuk.
Iji. 6 kali siji 7. 7. Isih loro aku lali ledoko. Sesuk bar wayang nang bareng-bareng digoleki. Masa ora ngerti alamate. Ha, lali aku wis suwe, aku dudu kok. Ra cetha. Karo dibur nggih Mbak Yu. Nggih, nggih Mas Bagong. Karah ngenapa? Kadang dalang-dalang saking. Napa? Jenengan nembang Mas Bagong. Oh, nggih. Niko ganteng tasih swasana wonten ing hari raya Idul Fitri nggih to. Tasih kraos mila monggo ngaturaken lelagon ingkang bernapaskan agama wujudipun pepeling ingkang bawani panjenenganipun Mas Jumadi. Ah, monggo. Jumadi. Mas Jumadi Bagong. Yo, apa anggar galeng bawani Mas? Nganu mawon. Apa? Dandang gula. Langkeh dandang gula. Dandang gula. Pancen sing nembang gula ya kudu dandang gula. Aja nganu cetha-cetha gula kuwi nek dhuwur ngono. Tintingane sing rada cetha kok ndak kendreng meneh. Nanu nanu. Yo. Rukun Islam. Swantene mat. Enten gangsal warni cengkok e ngotos cengkok e cengkok Barowo. Oh nggih Barowo kangsa pisan mausadad. Ya. Terus kalimah loro cacah cengkok budak payung lali aku kaping pindho ya iku sholat limang waktu sedina sewengi ya Barowo diturai ya Barowo kaping telu asung yakat kaping papat tipu poso ing wulan Ramadan kaping lima hang lakoni munggah haji iku lamun ku wo hebat tenan. Cacake gulane ora pati dhuwur niki. Ya nganu mondo-mondo. Monggo pepeling? Ya monggo. Pepeling. Yeah.
Mbah nuwun. Wah, Mas Bagong jan iso gawe lega. Niku pepiling kangge napa kemawon sae. Nggih, langkung-langkung pepiling kangge bebrayan wonten ing rumah tangga. Sakniki enten undang-undang anyar. Nggih. Indonesia enten undang-undang baru untuk perkawinan tidak boleh orang kawin sekampung. Itu diharamkan. Ingaten? Nggih. Muk karo tanggane ya ora entuk. Ada undang-undang baru, kawin orang sekampung diharamkan. Sik-sik, iki nek ora dijlentrehke saya tidak boleh orang kawin sekampung. Sekampung niku diharamkan. Lho nek wis seneng padha karo tanggane, niku tetep diharamkan karena kawin orang sekampung. Lah yang dihalalkan orang kawin satu dengan satu laki-laki dan satu perempuan. Nek wong sekampung kok dikawin kabeh lengedum piye? Oh alah. Wong edan. Mula kok mulek tembunge. Niku. Mas Bagong, wonten nawala ingkang kula tampi saking panitia. Nyuwun gending setunggal kutut manggung kudu nyongklang pelok barang. Iya. Kaping kalihipun kinanti sandung pelok 6. Nggih. Diatur iki sing endi sik? Kutut manggung dhisik pelok barang. Ya. Hebat penyanyi sinden wonten pinten niku? Siji. Wonten gangsal Mas Bagong, gambarake rukun Islam. Nggih, nganggo selagam biru niku nggambarake muga-muga biru ki bisa rukun sak kabehane. Nek biru, kadane kula niki coklat. Coklat muga-muga ndongake panjenengan sak kanca anggenipun sowan mriki, coklat selalu cocok dan melekat di hati masyarakat. Amin. Sing mirsani ana sing do nganggo klambi oren, kaya donga. Dongane napa? Oren muga-muga kabeh sing do mirsani rezekine ora leren. Nggih. Yogane nganggo klambi beskap krem. Nggih. Niku tegese pancen duwene ya mung kuwi. Ora cetok. Tegese yo pancen seragam sing dienggo iki kok. Apa yang nggo papat ta dienggo bareng. Monggo kula badhe nyuwun tulung dateng Ibu Rosyati. Wah, Mbak Rosyati. Sing rada cetha piyayine sing pundi? Ingkang mepet kiwa piyambak menika. Nah, menika Mbak Rosyati. Saya kenalan sih supaya piyayi kene langkung sami ngertos. Oh, nggih. Napa leres dalem sinten asmanipun? Mbak Mbak Rosyati. Mbak Rosyati. Asli saking kelahiran pundi? Purwodadi, Mas. Oh, lah kok benten kalih kula. Nek jenengan? Kula asli kelahiran saking Simbok. Oh. Tak kira nek metu saka Kebo. Tagong Edan. Apa ana Purwodadi kok ngetokke kaya ngono ki ra. Yo, ibuke nglairkene ning Purwodadi ngono lho. Oh, mesti cethake. Kok senengane kata-katane. Ajake iki sik. Monggo. Monggo Mbak Rus dipunaturaken sing kon lungguh sapa? Nah, ngono lho. Semangat. Kaya monggo Mbak Rus dipunaturaken kutut manggung kudu nyungklang pelok barang. Iya. Kaya melu londo. Pun kagungan garwa dereng ini pun Mas Bagong Mbak Rosyati ini tanglet napa? Mbak Rosyati kok suaranya apik mungkin pun gada garwa dereng sampun Mas Bagong hebat wong sen dereng Mas eh? Iye lah urung kok lah kok jarene wis duwe anak ah niku anak mboten sah wah
anak ora sah iki. Tegese iki ora sah dijamunggah nang panggung ngono to ya. Karo jenengan ya ora dinikahno. Oh, kuwi ora tanggung jawab kuwi. Lah kuwi mung ngincipi tok iki. Tegese iki nggonku Brayan, wong urip wong dadi wong seni iki kudu duwe pacar. Nggih. Pacar iki tegese pasangan acara. Nggih, leres Mas Bagong. Kula yen sing kakung dalang, sing wedok kudune ya sinden, supaya ne apa to? Mung sak swara. Ibarate wong swara ki gawe tamba. Nggih, nggih. Ngeleh ora sah dadak ngliwet, di ura-urake ditembangake sing lanang wis wareg. Oh, nggih, nggih, nggih. Mung ngerti-ngerti opnam ngono. Oh, de bojo sinden ngono kuwi sing lanang dipangku karo dikututke manggung, karo dipirtani wane ngono kuwi nembang. Terus? Engko let semenit kuwi terus ana mendre teko minggat kabeh. Padake awake wae ora tau lebon. Monggo Pak Rus. Semangat nyambut gawe iki kudune ora sah nampa. Lah iya. Ning nek kanca-kanca abdi wis pancen samating gati. Monggo Mbak Rus. Sopan santun iki penting kok, Nduk. Iya. Wong liyane lenggah kok nganyur. Kuwi yen entuk walating budaya. Iya. Ning ya kudu sing semangat. Yen pancen ora semangat ya kari matur Pak Lurah niki pancen mboten purun jumeneng. Monggo Mbak Rus. Kane. Mbok nganu tulung sik. Monggo Mbak Rus dipun lajengaken. Kono eneng lho nduk, dagelan iki nilapke terus lungguh terus selawase urip ora iso ngadeg. Eneng kuwi. Terus diprok terus kuwi eneng. Terus anu ning daerah nggonku kono. Iya. Monggo Mbak Rus dipun lajengaken Mbak Rus. Sesuk aku sida kon usung debok ora.
matur sembah nuwun sampun katur menika Putut manggung kudu nyongkleng pelok barang. Iya. Wonten namala malih ing sampun kula tampi katur Mbak Limbuk. Inggih. Kula sak rombongan penggemar setia saking Rembang nyuwun lagu Setunggal Kembang Rawe kaping kalihipun nandur ngunduh salak. Katur para pandemen lan sedaya pamirsa. Matur nuwun saking kula Mas Cipto, Pak Waji, Pak Dewi Supadi, Pak Jayadi, kalian Pak Rukani. Nggih. Apa sik yo? Nandur ngunduh salak. Ya. Iki engko sing tawa salak aku nyuwun tulung karo Mbak Supah Miatin. Ya. Mau ki perkara salak ki nang pasar do padu. Ana apa mbok rada gedhekke mikrofone niku? Ana wong bakul salak niku padu kali wong bakul sepet. Sing bakul salak nembe nawake salak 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 sing dodol sepet muni sepet sepet niku wong loro do padu arep gelut lha niku sing ngrukunke wong dodol napa ya sing ning kono sing dodol es ya iso mboten iso tetep do gelut niku wong wis kasep jengkel wong salake diunekke sepet sepet lak nesu to niku sing iso ngrukunke wong ya dodol sayuran ha mboten saged lha apa sing iso sing iso ngrukunke wong dodol jangan bum. Tapi ya, apa kule salah gek nawake salah salah kuno sepet sepet bok watu sing dodol jangan bung lewat karo tawa jangan bung jangan bung jangan bung rasi dodo gelut dadi rukun menungso iki yang pancen ngulinane ngombe oli pancen lah wong lagu kok ngunduh salah napa enten napa lho enten kaya ya dimirengke sik nggih nandur ngunduh salah tak mirengne eh karo joget lungguh piye to masalahe kok padake jogete salah ki nggon ritok monggo dipun aturake nandur ngunduh salah dibeksani Mas Bagong yo niki lagune mengke durasi 5 jam Mas niki kira-kira luar biasa dipun joget terus panjenengan mung tujune kula kok pas gulone kumat dadi enten pengertian saking panjenengan wonten